Wong wedok iku kudu dijatah ning donya iki kowe ora enak wong wedok merongos lho kowe. Ecal. Kowe lahir ibumu ya wedok. Wedok. Kowe sunat lho, ewo sing rewang sing masak ning mburi, oke ya wong wedok. Berarti sing tergantung karo wong wedok. Lho iya no, wong sing api ya wong lanang nyapa wong wedok iki. Lho wong lanang piye to? Ecal wong wedok ijer ra nek lanang, apa enek anak-anak wis suntik karo sapa kowe? Kowe sapi kowe wis disuntik. Kuwi tugase wong wedok ya ngono. Wanita nika napa? Wanita iku wadah. Di wanita iki ditata. Wani ditata. Niku lek Jawa to? Nek nek bahasa Indonesia itu wanita. Apa? Wadah nitip senjata. Senjata mau ditipen ndi? Ora sutik aku. Heh, aku tenan. Ora wong wedok senjata mau tak titip ning ndi? Titip ning ndi? Nyapa titip ning? Diumbah karo sabun ora aku. Apa yo penak Allah. Aduh, iki Wanya manis yang ibat, wanya manis yang ibat.